Lah piro lemu ngitungnya. Aja mbok gendeng. Kira sebatok nggih, Mbah. 1.000. Oh iya, kantun setunggal nih, Mbah. Coba kalau padosan riyen. Oh, saya kali niki, Mbah. Iki. Ah, ini kana. Iki oglak-oglik iki ngene. Ha iya mlane. Lho nek kula saged damel kula damel sing sae, Mbah. Oh, ngono. Ah. Pun mboten gulik-gulik, Mbah. Go, 9.000 namanya niku. Niki. Niki 7.000. Ah iya. Aduh, pinten wae, Mbah? Ki aku sisan ki, Mbah. Nika kalih aja. 5.000 kalih 7.000 dadine pas 50.000 nggih, Mbah nggih. 100.000 ting 3 niki ta, Mbah? Telu ya. Nggih. Ngeten, niki 5, niki gawe sing gang 1.000. Niki 10 wis 8.000 niki. 5 kalih 10 dadine 35, Mbah. Lah piro lemu ngitungnya. Ini kan kalian sedasa. Sedasa kalih 8. 8 likur ya tahun bakul. 8 likur mawon betul sah 18. Aja mbok gendeng. 18, Mbak. 18 kalih dikit 13. Dadine 3 dasa setunggal. 30. Ah, Mantap, artane setunggal nih, Mbak. Ah. Ya, kalau paring setunggal boleh. So nih, Mbak. Kali ini kemalahan betul setunggal. Lah yen Pon. kangen sik nak. Kadah mentok Mbak. Iki anu sing puluhane tak suwi. Ya, ngene. Nah. Ah, sorry, Mbak. Kakak sisan, Mbak. Kuwi ra mbok kaya sisan. Sisa. Bakule sing kantong. Kantongnya ya nyawe.